โ
ayo le. Awas siap. Cek. Ye. Iya. Ayo. Ayo dar. Ayo. Yo. Iya. Asik. Amelia, Nadika, Kasmaran.
dipasrahke Pak Sri ya. Heeh, dipasrahke Pak Sri. Luar biasa persembahan dari dulur-dulur Turangga Muda Budaya. Masih kebersamaan kita pada kesempatan malam hari ini tentunya. Dikasih tembang-tembang yang bernuansakan dangdut. Berikutnya ada Rere. Hore. Dikasih sebuah tembang kesayangan untuk panjenengan semuanya. Iya. Dan lagu ini spesial buat kedua mempelai. Gue sopo? Gue mbak mantan karo mas mantan. Oh, aku asik. durung kenalan soalnya. Aku kayak tak kira nek gua aku. Oh, ngono lho. tidak. Oh tidak ya. Lah iya jenengan kan kak ya bapakku. Sip Nek tak luar sayang, ya biasa. piye toh, Ayo ya. Rere. Dalam. Nek ro Pak Sri aja bapakku ngono. Lah apa terus? Mas, Mas utawa Dik ngono ya. Oh iya bener. Oh. Iki Dek. Iya, Dik. Masa sing kae. Sing ngendang Mas Sing ya. ngendang Mas iki adike. Dikasih sebuah tembang kesayangan bersama dulur-dulur TMB dan juga Sage Nade MB. Ada Pak Sri. Satu tembang lagi kesayangan bersama Turangga Muda Budaya. Asik.
banget ya, Duk. Cahayu Rere. Sami-sami Pak Jumadi. Atur nuwun Mbak Rere. Penyanyine telu. Telu. Sing siji. Sing siji. Mbak Sing siji Ismi. rong nyambut gawe kok, sing siji rong nyambut Iki gawe. babone. Oh, babone. Babone. Kimu Rere donga tak abaikan ki dongane cah nom ki biasane ra mandi. Ning nek dongane Mbak Ismi mesti beda. Oh, mandi ya. Oh. Lah malah sing ngajarin Ramandi iki malah kene. Oh, ngono. Iya, iki malah sing nular-nulari iki. Go, Ayo Mbak Mbak Ismi, go. Ismi. Mbak Ismi, Dalem Pak Sri. jumeneng Elah. Priye? ndongake mantene loro. Oh iya, buat Mas Denny sama Mbak Teti. Kudu Mas Pendi to? Uduh, Mas duh, Fendi duh, ayo. Mas Pendi kok. Tak Iki- kira Mas Pendi sing Pak dadi Sri, paten. Pak Sri. Nggih. Iki nek Mas Pedi ketoke geger. Oh, Geger geden pokoke. Satpame ning sandinge kok. Fendi itu sudah. Oh, sudah, Sudah nggih. bahagia. Nggih, semoga mempelai berdua dalam menjalankan bahtera rumah tangga Amin. Ayem tentrem. senantiasa dijauhkan dari bahaya dan menjadi keluarga yang sakinah. Mawadah. Amin. Warohmah. Amin. Amin. Pak Jumadi, Nggih, pripun Pak iki Sri? sing muni udu aku. Weh, nggih. Modine. Nggih, nggih. Pokoke arep seneng nek dadi nganten iki gur pisan bae ya Pak Sri ya. Iya. Heeh. Ojo Mbak Ismi. dadi nganten. Dados sakinah. Kancane ora Bu Ismi. Eh? Kancane anak lenang. Kancani boleh. Oh, kancane anak lenang. Oh, ya. Bos Pitonolo Paris Jumeneng. Yo. Ayo Le. Pokoknya diloske Le. Jih, bapakmu nyuwun donga pangestu Wah nipun iya, Pak Jumadi. pokoknya nek kler iki ya ora ngene sapa ya. Pak Sri, malam ini agak beda ya. Kok bedanya? Ini pasukan apa ya? Pasukannya memang sengaja. Blendrong. Blendrongnya Indonesia. Blendrongnya Indonesia. Inilah wajah-wajah Sakinah sang pencetus Blendrongnya Indonesia luar Pokoknya biasa. asole ya Bu Ismi ya. Asole. Heeh. Sejene kuwi bengi iki beda. Heeh. Mergane ada reneng. Oh iya. Ora bebas pokoknya. Aku suka mereka ini bertopi. Oh kodok ya eneng kok. Nek iki kaya blantik. Oh blantik. Oh blantik sapi iki ya. Yo Le, wis nyambut gawe. Ya. Ngambar arom Wah, tan kujiwa. kamu kowe cahayu memanisi. sing tansah katon ana ing netra. Sekar Pokoknya senajan aku ngopo wae tetep kelingan karo sliramu cahayu. Ngono. katon. Oh wis, cugar ngono. Jagat katresnan. Coy! Yo! Ya, Jagat masih bersama Turaga Muda Budaya. Terima kasih. Pak Sri, Pak Sri. Dos putih maju. Pokoknya bengi iki sing penting gayeng ngono ya Pak Sri. Sing penting gayeng. Heeh. Bendene, bendene. Pokoknya rasa nganggo aturan, heeh. Yo. As yo yo. Pas. Yo. Ayo le, yo. Yo. Yo.
Iya. Wah, iya, iya. Awas. Pak Jumadi. Pripun Pak Sri? Aku pengen dilindes nganggo pit RX. Ngetokke pengeram-eram nggih Pak Sri. Wingine Paris etok-etok tiru-tiru. Anake sing nganggo pit cilik malah dadak nggo nyanggone buyoyot. Malah sempal kabeh. Ya. Dalon co. Ayo. Rek tek tek. Rek tek tek. Rek tek tek. Tor. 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 Rek tek tek. Grong, grong. Numpak. Numpak. Tayo. Numpak RX. Tayo, aku tayo. Sing kaya dokat yati Gus. Le pengen jamu tukak letek mukok le. Wah. Ayo le, maju legane atiku wah. Ora sekti mengguru marang aku wah. Leno pangit diamu wah. Cecak jegot kroncal le. Wah.
Waduh, waduh ya. Oh. Oi. Iya, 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 iya. Wah, wah ya. Hoi, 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 hoi. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Cadak tu calake le, cadak tu calake le. Cencak jegot kroncal-kroncal. Was, waduh, waduh. Waduh, sarwe lo mama. Ajak-ajakan. Waduh, waduh, waduh. Wah. Ayo. Tansah meminta mring nugrahaning Hyang Mahanasa. Dalu panglipur saking para kadang turangga muda budaya. Mugi tansah tinabihna saking saliring sambi kala. Karang lelatihan ya saiki ya ora apa-apa Mbak Sri. Ora petok ya ora apa-apa to Mas Sri. Ora apa-apa. Ora dadi ora ngopo. apa-apa. Woi. Wah. Ya tumandang. Numpak, ayo. Yo. Numpak. Awas. Oh. Wah. Ayo. Pejol bareng ati. Wah. Kurang sekti megura barang. Wah. Kurang setia megura marang kayangan wah. Lena pangendamu saut sampeyan ke Sunda. Gong riak bleduk batang mulai. Wah. Jai! Wah. Wah. Yo. Aduh, waya.
Yo yo yo. Wah iya. Wah. Awas le yo. Isor le yo. Wah, dua le yo. Was. Wah. Wah. As. Bali podo Bali. wong urip akita lali den elingo urip iku prayoga ingkang prasaja pancen bener kandhamu urip iku mung eling lan takut manembao marang Gusti kang paring dateng uti parat nipun tan urung ngadep yak manon ayo le ayo le ayo le ayo le Yo. Oh iya, yo. Wah. Ayo, awas. Iki mbokmu. Awas. Ya.
Iya. Awas. Awas barengane kamu. Woi, lah dalah. Awas. Awas. Awas le, yo. Wah. As. Awas. Ngisor le, yo. Wah, iya. Awas cangkemmu yo. Wah. Wah ya. Awo. Waduh. Wah. Jet. Was. Gojlek, wis lanap jek-jekan. Was. Asli isor le. Wah ya. Leno pakai jamu. Tungkak cakep boleh ya. Wah. Prabanan. Wis tutup wis mi Prabanan. Oh, pindah Parangkusumo ya. Sajake cari gitu ya. Apal men. Ayo. Was. Ayo. Tadi ngono aku iki wah. Leno pangendamu ke Taman Kiai Single Modot.
Sorawani namakake iki, Riz. Woi. Ayo. Iki tanding ana aku iki. Premane Tanjung Priok. Kliwon aku. Woi, ladalah. Was. Awo. Iya. Wes. Ora ana sing wani nyerak. Iya. Woi, ladalah. Ayo. Woi. Gojlek wis larak cek-cekan Pak Sri. Woi. Wah, iya. Iya. Sabar. Ayo. Aku arep pamer kasekten lho. Wah. Ayo. Wah. Ayo. Tampanono ajiku iki. Mantram sakti. Kelar masjid ini legar pembian buri jenenge gatar karep omah jenenge latar isu musah butune cenar. Wong uyuh katar tur ora ngajar. Hot satalah hot. Woi. Wes, waton muni ayo Riz yo. Iya. Ayo nang jan lan kirane aturane kok Riz. Heeh, sing penting muni ngono. Pak Jumadi. Nggih, pripun Pak Sri? Mantrane jenengan wau pripun Pak Jo? Mantrane dibaleni. Kudu dibaleni. Pamurutan panitia. Iya. Oh iya. As rada lomba. Wah. Balenono Pak Jumadi. Wah. Wes, Ya. kelar masjid ini langgar. Ya. Kowe pengen buri jenenge gantar. Ya bener. Arep omah jenenge latar. Ya bener. Asu muyah butute jetar. Ya. Uang muyah ngatar tur kurang ajar. Ya. Ngono kuwi to Pak Sri? Ya. Waya. Oi. Was. Aduh. Was. Yo. Yo. Was. Jok. Yo.
tata jenengmu Yai. piye wartaning dalan Iya. dalan akeh tekan ning apa mati tekani kaya sutuk cocok praktek lampun sukmanya rakanya terus lintek yo Paris. Bocahnya kenceng. Yo. Awas. Yo. iya ciat wah oi Pak Sri Dalem Pak Jumadi. jamune ra teko Wis teko. wis teko Wis kokean. kurang ora iki Ora. Aman. aku kurang Aman. Paris romungan Pak Su nggih piye Mas Sri Jebul penak. Oh penak. Nek penak meneng ae yo. Oh nek rekoso wae tulung-tulung. Nek penak aja. Aja nganti krungu. Tangga karo aja nganti krungu nek penak ya. Heeh. Tarena amel kuwi ya. Nek penak rak meneng ae. Weh. Amel iki ketoke nom ning profesional. Piye? Profesional. Ketoke nom ning tuwa dhewe babakan kowe. Iki Pak Sri. Amel bengi iki aman. Pamane. Sempritane ora melu. Weh. Sempritane ya. Mbak Esmi pripun, Mbak Esmi? Rere luwe aman Rere. Lah kok aman? Oh, kuwi wis pokoke los. Aku Sik maju. Melek aja nganti dol. Sik. Pak Jumadi. Nggih. Rere tak sebut manis Renggawa Moso ya Weh. pripun? Nek Bu Ismi pokoke wis luar biasa. Nggih. Kuwi wis bebas. Bebas. Cara dene manuk arep mabur nyandi ora apa-apa. Ya. Nek Paris iki pokoke sempritane melu. Pokoke kudu diati-ati, heeh. Ten griya le. Oh, ten griya. Oh iya. Gojleng bles lanang jek-jekan. Ya. Aku yo ususe.
Aku jo ususe, aku jo ususe. Lah dalah. Aya. Lah dalah. Lelepah pakanane iwak mentah lelepah pakanane iwak rombongane kodhok iki nek pakanane iwak lah dalah. Bali podo Bali li. Lah dalah. Bengi iki pokoke rere lomo wani dudum Pak Sri pokoke Duduk mong ora butuhe ngamal rada akeh Pak Sri iki pokoke. Lah dalah. Lah dalah. Gojlek belis lanak jek-jekan. Alah sinuwun. Aduh, piyo. Gili kup asale saka wulu. Wulu pitik pucuk lemes omongan ya. Rere Amel arnyang diwe. Oh, ngapet pipis. Buto galak, lakune rujak-rujak. Buto galak, yen ra galak duduk buto. Buto galak, lakune rujak-rujak. Buto galak, yen ra galak duduk buto. Gosek Pak Jumadi. Nggih pripun Pak Sri? Nek buta kudu galak. Kudu galak. Heeh. Lah nek kaya kodhok kuwi apa buta? Woi, buti. Oh, Buti. Buti. Kodhok buti. Kodhok buti nek ra galak dudu buti. Kodhok buti nek ra galak dudu buti. Kodhok buti nek ra galak dudu buti. Encok pegelino, mati kereti lesu. Kalau bilang sedih, patah sehat selalu. Sik Pak Jumadi. Nggih pripun Pak Sri? Eneng fanku. Oh eneng, heeh. Cah cilik sing Oh, jaluk piye? Ya. Jaluk salaman wit mau. Salam sik. Ya pesan Pak Sri ya pesan. Kena nggo jimat pokoke ya, disalam sik. Rumahnya tidak saya bawa. Rumahnya Klaten sayangku. Cuplak suweng edik lender. Pak Domo lera-lero sapa guyu delikake sir pong delik kopong sir pong delik kosong.
Gosok Pak Sri. Sik. Ora diwalik. Eneng cewek sing ngepen ro aku. Weh, Nah iki. iki rada umuk iki. Weh, Weh, rada umuk, heeh. Kowe garto lebat karo adimu to. Asline sing ngepen ro kowe to. Weh, jujur. Ora usah pekewon, heeh, nek ngepen ya ngepen. Jujur ngepen to. Oh. Pengibot sing larang regane ra ning pene ge. Toa Isnu ki apa nang pene nang kepring. Toa ora ning apa-apane Pak Ora Sri. ning apa-apane. Tanding aku nang kepring kalah kok. Kuwi monggo genep-genep, heeh. Kose Pak Jumadi. Nggih pripun? Serandale kleru. Ayo, kono do sinau bareng yo. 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 Enjak pekelin nure matik letih lesu. Asik. Kalau minum medi badan sehat selalu. Upama eneng. Eneng iki wis dine Mas Kento kok. Kilik-kilik kuping asale saka wulu. Wulu-wulu pitik pucuk lemes bokot kaku. Kaku Pak Sri kaku. Napa niku Pak Jum? Ayo wulu pitik. Kilik-kilik kuping. Wulu pitik. Nggih. Matur suwun.
Makaten kala wau setunggal bapak saking para kadang turangga muda budaya ingkang sampun kepareng ngaturaken sugata.